Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, innallaha setuhune Allah iku la yu'adzibu. Ora nyiksa sapa Allah al-khassata ing wong khusus. Wong khusus niku wong alim, para wali niku al-khassah jenenge. Bidunu bil amati kelawan dosane wong awam. Wong awam nggih kula sampeyan ngeten niki, wong awam, wong bodho. Hatta yuro hingga den weruhi sapa al-mungkaru, apa al-mungkaru barang mungkar baina azhurihim. Ana ing ngarepe khassah. Wa hum khalih utawi khassah iku qadiruna kuwasa kabeh ala ayungkiru. Ing ngatasé yen to ngingkari. Ya ngingkari niku termasuk nggih ngandari dengaten. Ngingkari niku ngandari nek ngono kuwi ala ngaten. Ala ayungkiru ing ngatasé ing yen to ngingkari sapa khassahu ing mungkar. Tapi falayung kiruna mongko ora padha ngingkari sapa al-khassah hu ing mungkar. Allah tidak akan menyiksa orang yang khusus, yaitu wong alim-alim, para wali, tersebab dosanya orang awam, orang. Jadi orang awam itu apabila melaksanakan dosa, orang khassah tidak ikut kebleberan siksane. Baik nantinya maupun akhirat. Nek eneng musibah tumeka agak ketut. Kecuali apabila ada kemungkaran itu memang sudah di depan matanya dan dia diam. Orang khassah tersebut diam. Nah itu nanti kalau Allah menurunkan siksa, azab, musibah, musibah alam, maka ikut kena musibah. Warawa lan cerita sapa Abu Umamah Al-Bahili. Abu Umamah Al-Bahili anin Nabi sangking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu setuhune Kanjeng Nabi kuqala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Kaifa kepriye antum utawi sira kabeh ida toho tatkalane lacut sapa nisa hukum wong wadon ira kabeh. Wa fasaqolan fasek sopo sababukum wong enom iro kabeh. Wa tarok tumlan tinggal sopo siro kabeh jihadakum ing jihad iro kabeh, perangan iro kabeh. Rasulullah dawuh, bagaimana kamu kalau besok istri-istri kamu sudah lacut, anak-anak muda kamu sudah fasek dan kamu sudah meninggalkan jihad fisabilillah. Qalu padha matur sapa sahabat wa inna dzalika lan setuhune mengkono-mengkono. Togoni sa hukum iku lakainun yakti tinemu ya Rasulullah hidu Rasulullah. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi na'am yo. Walladzi demi zat nafsi kang utawi awak ingsun iku biadihi ana ing kekuasaane Allah li. Iku biadihi ana ing kekuasaane Allah li. Wa asyaddu utawi kang luweh banget minhu katimbang saking tohoni sa hukum iku saya kunu bakal dinemu. Qalu matur para sahabat wa ma utawi apa iku asyaddu luweh banget minhu katimbang saking tohoni sa hukum ya Rasulullah hidup Rasulullah. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi kaifa kepriye antum utawi sira kabeh idzalam ya'muru tatkalane ora perintah sapa sira kabeh bima'rufin kelawan bagus walam tanhau lan ora nyegah sapa sira kabeh amungkarin saking perkara mungkar. Qalu padha matur sapa sahabat wakainun dalika wakainun lan ana to iku bakal dinemu apa dalika zalika utawi mengkono-mengkono nampa niki wau lam tak muru bi ma'rufin ya Rasulullah hidup Rasulullah. Qala dawu sapa Kanjeng Nabi na'am yo. Jadi dawu Kanjeng Nabi yang lebih parah dari itu akan terjadi. Duh, napa niku Kanjeng Nabi? Apabila kamu sudah
tidak melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar. Duh, ngoten gak di Nabi? Kedadian. Ya, bahkan yang lebih parah dari itu akan terjadi. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, na'am ya, walladzi demi zat nafsi kang utawi awak ingsun iku biadi ana ing kekuasaane Allah wa asyaddu utawi kang luwih banget minhu katimbang saking dalik. Napa niku? Ya minhu katimbang saking dalik. Nggih niku lam tak muru niki wau. Iku saya kunu bakal dinemu. Qalu matur para sahabat ulama asyaddu minhu. Wa ma utawi apa suwiji-wiji iku asyaddu luwih banget minhu katimbang saking dalik. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, kaifa kepriye antum utawi sira kabeh idza ra'aitum. Tatkalane ningali sapa sira kabeh al ma'rufa ing barang bagus mungkaron ing barang mungkar wal mungkar lan barang mungkar ma'rufan ing barang bagus. Yang lebih parah daripada itu akan terjadi. Duh. Napa Kanjeng Nabi niku? Besok akan terjadi, kamu akan melihat barang mungkar itu ma'ruf. Kamu melihat barang ma'ruf itu mungkar. Artinya, kamu sekalian menilai atau mengatakan bahwa itu adalah baik, padahal itu mungkar. Mana maksudnya? Kamu akan mengatakan itu adalah perbuatan jahat, padahal itu barang baik. Nah itu, duh, ngoten niko badhe kedadosan Kanjeng Nabi. Iya. Kalu podo matur sopo sahabat waka inun onoto iku bakal kedadian dalika utawi menggono menggono ro aitum al ma'rufah mungkar. Ya Rasulullah itu Rasulullah kalau ada usah Kanjeng Nabi na amyo. Walladzi demi zat nafsi kang utawi zat ingsun utawi awak ingsun iku biadi ana ing kekuasaane Allah wa asyaddu utawi kang luwih banget minhu katimbang sanging zalik iku sayakunu bakal tinemu apa zalik. Qalu padha matur para sahabat wa ma asyaddu minhu wa ma utawi apa suwiji-wiji iku asyaddu luwih banget minhu katimbang sanging zalik. Qala matur qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, kaifa kepriye antum utawi sira kabeh idza amartum tatkalane perintah sapa sira kabeh bil mungkari ing barang mungkar wanahaitum lan nyegah sapa sira kabeh anil ma'rufi sanging barang bagus. Niku nggih. Bagaimana kamu nanti kalau kamu sudah memerintahkan kemungkaran dan kamu justru mencegah barang ma'ruf? Duh. Mboten niku beda kedadosan Kanjeng Nabi. Ya. Ape kedadian ngono kuwi. Qalu padha matur para sahabat wa ka inun lan iku wujud zalika utawi mengkono-mengkono wa nahaitum anil ma'ruf ya Rasulullah hidu Rasulullah qala dawuh sapa Kanjeng Nabi na'am yo walladzi demi zat nafsi kang utawi awak ingsun iku biadi ana ing kekuasaane alladzi wa asyaddu utawi kang luwih banget minhu katimbang sanging dalik iku saya kunu bakal tinemu. Yaqulu dawu sapa Allah taala Allah taala bi kelawan ingsun khalaftu sumpah sapa ingsun lauti hana yakti bakal ngetokake temen sapa ingsun lahum kedue kaum fitnatan ing fitnah yasiru kang dadi sapa al khalimu wong kang aris fiha ing dalem fitnah iku khairona. Bingung ngaten iku. Tuh khairona bingung.